Oke dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke dulur iki dadi aku neng mburi tempat kerjaku ya. Kae tempat kerjaku gudange ya. Sing dhuwur kae nggo mebel sing wis dadi, sing ngisor tinggo produksi ya. Nah iki dulur-dulur. Iki mau ki aku dijak koncoku. Ki neng kebon jarine golek panganan ya. Dadi apa ya panganane sing arek di jikok ki. Ki mau ajak aku ayo neng ngalas kono jikok panganan kan. Kae. Kae dulur ya. Nah kae kancaku tekan kono kae. Nah iki ya dulur iki biasane lek ku ngarit ning kene iki ya. Iki. Nah, iki lokasi ku lek ku ngarit. Iki ning kene iki. Ayo lho, Dik. Goleki lho ditotke jale jiko opo ae. Nah, kae kancaku lho. Kae kecopet gawe guys. Jiko opo kae. Wah, berburu makanan lho. Uh, mantep lho itu. Iki jenenge kluweh gogrok iki lho. Iki makanan lezat iki lho. Makanan jadul sing saiki wis jarang-jarang ono ya. Dadi nek nemu ning ngalas ini iki sing lho wite. Sing wite wis nek pinggir kali ngene iki terus do gogrok iki istimewa lho. Pokoke iso weruh sing gigrok sing kecer ngene iki terus di jikok terus engko dadi godhog. Wah istimewa iki jane le weruh wis wingi sore pas ngarit ya, pas ngarit ning daerah kene iki mestine iki lho, mestine iki Mbah Sentot iki mestine le weruh wingi sore pas ngarit ning kene iki. Nah iki mau ngejak aku mbaleni, ayo cukup panganan. Nah, iki ternyata panganan iki beton kluweh. Nah iki lho kae neng gedang kae pisang wis tuwa kae lho. Tinggalane simbah lho. Dadi bosku iki kan bapakne lho, bapakne kan sing nanduri gedang-gedang ini. Tapi durung suwe iki meninggal tau kan. Meninggal iki tinggalane simbah kuwi. Ya sing omahe ming sing karyawan mebel kae kono. Nah kae lho kae ning Bang Gedang kae. Kae iso dimasak kae. Kae engko di kae enak rae Tat. Gedang apa kuwi? Kae kembangnya lho. Sing kulon to. Nah, kae nek ora duwe sayur, kae di sayur enak. Kembang gedang. Jadi nek wong kampung ki panganane ya ngono masake sayure ya kembang gedang utawa kembang gedang sing isih kayak mau pucuke kae. Terus ki panganan ngene iki kluweh tuwa. Kayak engko betone dijikok. Dioncaki. Wah iki nih lho. Iki sing tuwa ya iso kae iki lho. Kluweh iki lho. Kae semagut gigrok ya lho. 1, 2, 3. Nah sing wis tuwa neng 4 lho, 4. Garing ngenteni ya lho, deren wis do kecer kayak. Engko wis dadi panganan meneh. Oh jadi kira lor, jangan dikira beton ini ora enak.
nek engko wis digodhog iki wah wis pokoke iki nyus tenan. Nyus. Dadi nek aneng kluwih gegrok pasti goleki ngene iki ya ora ne rugine pancen rasane iki enak. Apa meneh nggo pacitan nggo panganan nek karo mbut gawe lho nek karo mbut gawe gek leren wedangan terus karo mangan beton iki. Nek gorengan wis jeleh. Gek yo nek apike iki apik betone ngene iki wong ora nganggo minyak. Ora nganggo minyak. Nggo digodhog guys. Just nah, guys, digonceki. Oh, terus direbus alias digodhog. Oke, dulur-dulurku kabeh. Dulur-dulur sing nemokke video iki lan nonton video iki sing urung dukung channelku iki ya. Tolong dulur-dulur ya, channelku didukung, carane ya disukai. Terus dulur-dulur ki komen-komen ya, panganan iki nek ora apa kepiye. Terus sing paling penting dulur-dulur ki subscribe ya. Subscribe ki gratis lho dulur. Lan aja lali loncenge dulur, loncenge diuripke engko nek aku upload video liyane iki dulur-dulur entuk notifikasi ya. Karena nek wis mateng iki tanpa bahan pengawet aman, mbok ning konsumsi iki sedina iki sekilo aman. Ini lho entuk papan dirupat. Siji dhewe rantek. Ning nek digodhog terus nggo kanca nek yo bal-balan kae karo kopi wah aring kae. Aring iki iya basa karo aring iki pokoknya mantap. Pokoknya iki dinikmati tenan aring iki. Nek mangan iki kecake aring iki. Dilalah gitu ya, Mbah Sentot iki ya roh panganan kaya ngene. Ini kena nggo Ubah-ubah uang. kena bawang alias kena nggo pacitan lho, pacitan. Kadang nek wong desa iki ya sini iki pacitane ya golek dhewe. Ya terus sing apik iki gunake panganan sing ditandur sing ora usah diawetke nek tuku ra beli pasar kuwi malah apik lho kaya sayuran ngono kuwi yo sing apik iki malah sing tandurane dhewe terus sing ora diobat lho tanduran dhewe sing rasa disemprot, rasa diobat itu malah apik. Nek sayur ora bae nek tuku ning pasar itu malah disemprot utawa obat apa pestisida apa kuwi lho. Ya ngono kae. Nah, tanduran dhewe iki nek iso ora disemprot ge nek dipangan mentah barang aman. Jane iki kuwe iki termasuk jadul. Makanan jadul, makanan simbah-simbah biyen. Jadul zaman dulu.
mulane simbah-simbah biyen iki to wis awet sehat lho. Dadi nganti tuwa iki sing rasa isih sehat. Mergane yo panganan iki alami ini gimana? Iki termasuk iki beton iki panganan jadi ini termasuk alami. Tanpa bahan pengawet, tanpa obat-obatan. Gek lempangan iki ya diinteni gogrok utawa diinteni tibone. Ini berarti tuwa tenan. Ora kok isih enom terus di sengget terus diimbu men tuwa terus betone digodhog ora. Tuwa tenan alami. Lah nek arek nyengket ombak iki sing enom pisan. Sing enom pisan kayak sayur di sayur utawa di jangan. Jenenge jangan kluwih. so dijenenge jangan lodeh. Nah, jangan lodeh iki paling enak saka kluwih iki. Jangan lodeh iki saka apa to? Apa-apa Apa-apa kena dilodeng cuma. Kayaknya jangan kluwih iki rasane iki khas. Iki kluwih iki iso rasane iki beda dhewe. Oke lho ra iki proses nggodhoke ya utawa ngrebuse. Ya nganggo kayu iki. Nggo kayu lah rek piye nggon mebel to, nggon mebel kayune akeh. Kayu nek ora rek daden geni niki rek masak niki kayune turah-turah. Dadine ya ngopo nggo gas wong kayu akeh ya. Tur papane ya nggon regetan kaya ngene. Kayune akeh timbang ra kanggo. Ya wis ngopo-ngopo nganggo kayu. Nah, iki proses. Nek wis mateng, tintas terus dadi nggo pacitan lho. Nah, iki lho. Lho. Beton godhog. Oke lho ra, iki wis mateng betone. Mantap oh isik kemebul ya lho. Wah. Nggo macet iki teh gawe teh lho. Teh iki ya langsung minggur gawe ning nggon tromos ya teh iki lho. Dadi teh iki iso panas terus lho nek ning nggon tremos iki dadi teh leboke kremos iki. Iya lho. Ya, mantep loh. Teh panas kombinasi dengan beton kluwih. Makanan jadil, makanan desa sing wis hampir punah. Mergane wite ya wis jarang-jarang. Dadi wite iki ra mesti ana. Nek ora sing membudidayakan iki ora ana. Dadi ya wis hampir punah ya lho. Ya empuk iki lho. Empuk, mantap. Mantap lho. Iki mau ki lali ora di uyah lho. Nek di uyah to lho. Iki rasane wis rada asin-asin sithik sing pecah-pecah ngene iki. Asine wis tekan jero. Dadi rasane wis rada asin. Luwih enak. Iki mau lali. Mbah Sentot.
Ora tokne uyah iki piye iki mau ya? Ora. Wah, Gurih kok. wah, jan. Ayo disambi. Kalau gawe tae. Tambah sentot sing mau jikok beton iki mau. Ini sing wong ora seneng ya ora doyan, ora seneng mungkin jijik lho panganan kok iki. Tapi nek kanggoku istimewa karo teh. Iki ya panas, kayaknya ya panas. Wah, iki agak pahit lho Lur. Aku agak mengurangi gula. Jadi sedina iki ping pindho esuk sore wae iki. Saiki rada awan to iki pahit wae. Ah, Gurih ternyata. ah. Rasa aslinya. Oh ini iki beton ini. Beton. Beton biji kluwe. Mantap. Nek wong seneng ki yang ngene iki lho. Nek wong seneng ki ibarat ke durian ya lho. Nek wong seneng ki oleh mangan nganti Gurih tenan. tapi nek sing wong ora seneng iki durian kae ketoke panganan larang tur enak iki nek sing doyan ya ora doyan peksa wae tetep ya padha karo beton iki. Nah, rasa-rasanya kaya biji gayam. Biji gayam terus. Biji gayam iki nek biji gayam iki luwih gedhe lho karo beton. Gak leng godhog ya luwih suwe. Betul saiki lho. Bijine. Mantap. Kaya anggere ngene iki wis ora kena entek. Ingine ya gur nyemil wae. Lah iki nggo cara ana iki seminggu ping 4 ping 5 iki tetep doyan terus lho. Tapi ya ngerti dhewe. Lek eneng kok ngene iki ya ming nek gigrok, nek wis tuwa. Dadi dipeksa kon tuwa kon gigrok iki ra iso. Dadi dienteni sak tibane. Nek wis tiba gitu jikok. Terus akeh iso digodhog ngene iki. Dadi ya urung pasti. Kadang seminggu ana, kadang 2 minggu ra ana, kadang sesasi. Di panganan kok ngene iki ora setiap hari ana. Dadi ya Langka. Lur, komen lur sing dulur-dulur iki Sing tahu mangan kon iki. tahu mangan kok ngene iki. Panganan kok ngene iki nek nang nggonmu jenenge apa? Komen. Apa nek panganan kok iki nak apa ora, seneng apa ora? Karo sambi mbut gawe lur, lah ya delet-delet mangan sambi mbut gawe. Oke lor, iki wektune wis sore. Iki pacitane mau beton godhoge ya wis menipis ya. Wis arek entek. Kayak iki mau mbut gawe ya wis entuk gawean. Gawe lawang kupu tarung iki lor, iki wis dadi ya. Dadi gari finishing utawa gari ngamplas. Engko nek wis diamplas gek diterke karo sing pesen kuwi lho lor. Oke lor. Mbak Bilih namung mekaten nggih video dina iki, muga-muga sesuk iso ketemu karo video-video liyane. Matur nuwun karo dulur-dulur sing wis subscribe, sing wis nonton ya. Suwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.